Tony? Ndi Tony, sing jenenge diceluk Pak iku. Tony? Pak Tony, Tony, diceluk. Oh ya, sepurane. On apa cak nyalaku? sampean madeburi ae. Ono apa to? Iki lho, mau Yuni nyilih duitku gak dibalekno. Nyele dhuwit piro Yuni ku? 20.000 lho cak. Ya Allah akeh Yuni. Mangkane aku ngamuk-ngamuk iki mam. Ya jaluken nak ibuke lho. Yo gak wani njaluk aku cak. Wong wingi tuku lengo nang Indomaret 14.000 untuk siji aku njokoke loro. Masalah yang mbek ibu Yuni apa? Yo iku ibu Yuni ngerti aku njokok loro. Tapi aku Tapi apa? Sampean pura-pura gak kenal ae lho. gak ngono tok cak masalahe. Ibuku kambek ibuke Yuni ku besti. Saben mulih pengajian saka masjid, mesti mampir nang omah Ibu RT. Ya, lek ngono, ibuke Yuni cerita nang ibuku kan gak lucu. Terus, ibuke Yuni ku ya rada iku lho. Sik. Oh, Kene bocah geblek. mbak yo ngomong ning guri. Lho, iki Joni teko ndi iki? Mulai ngaji tapi ya. Sepurane telat mau jebuk layanganku mlebu got. Ya wis ngene ae. Mari ngene aku nak omah Yuni, tapi nggak jaket si cepat ben dikira ngeterno paket. Njaluk ngombene ya. Wah iya, mau iku lho, layanganku mlebu got moro-moro. Wis muangkel aku pokoke. Oh iya, mau Tony digoleki Ibu Yuni. Lho kan wis tamat aku.